Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa BMI TV, pemirsa Bakti Taman Sari Junior dan pemirsa Bunda Channel dimana saja berada pada hari ini hari apa? Pleru. Sing bener itu hari Ahad. Enak kan? Hari Ahad. Nek minggu ya ora apa? Apa? Tapi benernya hari Ahad. Isnin dadi Senin, Salasa dadi Selasa dan seterusnya. Hari Ahad atau hari Minggu tanggal itu kan? 13. Ya? Tanggal piro? 3. Tanggal 3 bulan Oktober 2021. Saya ada tamu dari berbagai daerah. Lan kabeh pengin dadi anak Mbah Piro iki. Ya. Nek pengin dadi anakku tetep tak dongakno. Ya. Kante urusan panjenengan rampung. Aku ya dongake. Donga iku perintah Gusti Allah. Lanjut nggih. Ben bareng-bareng muni ngene terok aku ya. Cek nek ikatan batin aku karo Allah. Di dunia maupun di nah, misalkan besok aku kejegur neraka, sampean munggah surga. Gara-gara sampean tak kei ilmuku iki. Munyong ini. Sampean takok karo malaikat ridwan, ya malaikat ridwan. Kula pengin semerubah pri niku dateng pundi sakniki. Ngene lho ya. Duh, aku matang-matang kejegur neraka jahanam. Ngeling-ngeling pesenku ya. Takoni wis karo malaikat ridwan. Jane njalukmu apa to, Nduk? Kula pengin niku munggah surga bareng kalian kula. Masalah kula niki saged munggah surga sebab diparingi ilmu Mbah Pri Taman. Ke malaikat ridwan ngelobi malaikat maut. Dan seterusnya aku sing matang-matang ning neraka iku iso kaangkat derajatku dadi munggah surga. Ya malikal mulki dzul jalali wal ikram. Ya malikal mulki dzul jalali wal ikram. Langkosok galine yang sampean kejegur neraka. Aku munggah surga gara-gara ku duwe kelebihan amal al ikhlas utawa selawat. Takoni karo malaikat itu. Mbah Pri. Wis saiki mulya uripmu ning surga. Karepmu iki, karep kula anak-anak kula sing kejegur neraka jenengan tarik dateng surga, kudu tak golek ya, Pak. Ana sing neraka jahe, nek sing neraka sakop, nek sing neraka wilah gara-gara salate bolong-bolong terokone nggih, nggih. Ana sing neraka jahanam gara-gara wis gak tau ngabukti marang Gusti Allah. Terus sering berbuat nyekutok ke Gusti Allah, akhirnya dibendu di nebono neraka jahanam. Bana. Apa iso enggak apa iso ditulung karo wong-wong utawa alim ulama lan utawa para wali bagi khusus jeneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikai syafaat. Paham nggih? Dikai syafaat. Mulane mumpung si urip ning alam dunya monggo bareng-bareng ngagai amal. Iso nulung keluargamu. Dulurmu lan wong sing mbok senengi perkara dunya lan perkara bareng-bareng muni ngene aku anak Mbah Pri Taman Sari Mulya aku anak Mbah Pri Taman Sari dibantar aku anak Mbah Pri Taman Sari ya kadung muni anak anggapan aku siapa awakmu tak dongakne sepanjang zaman. Aku yo dongakne sepanjang zaman. Mumpung isih padha urip. Lanjut ya. Getihku padha saka Nabi Adam alaihi salam. Getihku padha saka Nabi Adam alaihi salam.
di arah diwiki si turunik gusti jeng Nabi Adam alaihissalam minongko cikal bakal manungso sang alam kami ya aku umate kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aku umate kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini kadung minggu mongko kudu ngake-ngake moco sholawat nak di wong-wong Islam khususnya panjenengan sing ibadah kendu bolong kotong sing ibadah ora khusyuk sing sik mingur rono mingur ini atine jempalian pikirane muter-muter akhire ibadah ra patek iku besok bakal den dilomprongke ana ing neraka wilah Bawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun. Monggo neraka bunda iki kedurung kang padha salat tapi salate lali. Balik. Nek wis ngaku umat Muhammad monggo kudu gelem nglakon pirang-pirang perkara sing den perintahke aku. Salah si jine sholat wajib dilakoni sunah diakhiri paham ya? Dan seterusnya itu daun yang dibahas lantin ini kudu gelem dunga ninjena di Muhammad maca sholawat nabi sehingga lanjut Allah penyakitku ilang kabeh sing ganter penyakitku ilang kabeh masalahku lenyap kabeh masalahku lenyap kabeh yen enek santet dendam lan pelet fitnah sak tumbali fitnah sak tumbali padha mati kabeh padha mati kabeh demit-demite padha mati demit-demite padha mati dukun-dukune ya padha mati dukun-dukune ya padha mati apa meneh sing ngongkon apa meneh sing ngongkon ya padha mati kabeh ya padha mati kabeh mati ning kersane Gusti Allah mati ning kersane Gusti Allah yo dados saking iku sampean bayangke yen duwe musuh sunaken Gusti Allah supados den laknat paham ya bendang padha mati kabeh uripku ben adem ayem tentrem sehat walafiat saengga ngibadah dadi tata lan lancar ngono ya. Wong sampean susah-susah kaya ngene iki dadi ibadahmu kawendhung. Iki napa nggih? Nggih. Lanjut. Ilmuku padha. Ilmuku padha. Kekuatanku ya padha. Kekuatanku ya padha. Saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing dimaksud ilmu ning kene yaiku ilmu ngaji lho ya sing umat Muhammad ilmu ning ngaji sesuai karo syariat ya ngajine sing penak-penak aja jeru-jeru nek pengen ngaji jeru-jeru ngajine ning pondok pesantren nek kuliah ning ngene kae Fakultas Agama Islam lanjut nggih ngajine ngene kiai wo tengenmu ning gone musala sing enek pengajiane ning masjid yo sing enek pengaji nek utawa ngrungokne kaset utawa ngrungokne radio flash disk YouTube dan lain-lain termasuk memanfaatkan media itu termasuk ilmu yang bertebaran di muka bumi paham ya lanjut dan ilmumu agama tambah luas diniati ngapeti marang dunia kalau nek ilmumu akeh insya Allah kau sampai dipalingi kekuatan kalau Gusti Allah jadi
daya sing gedhe banget kejaba daya iku daya ning Gusti Allah. Sampeyan iso rene nek gak dikeki daya kekuatan Gusti Allah kok iso rene. Ngene mongke wong mangan nek gak diparingi daya kekuatan Gusti kok iso mangan. Biasa nyindok dan lain-lain. Lanjut. Pasukan-pasukan perang pusak senjatane ya padha. Pasukan-pasukan perangku sak senjatane ya padha. Pasukan-pasukan perangku sak senjatane ya padha. Saking Gusti Allah. Saking Gusti Allah. Ngene biasane ngene kan. Sapa wae dukun santet. Sapa? Oh, meneng sing to rumokne to. Dukun santet kuwi duwe jaba, duwe mantra, ya duwe donga, ya duwe ageman, jimat, keris, tunggak, akik, opak, wifik, dan lain-lain. Akhire dhewe duwe kodan jin-jin kafir kubur sing diperintah. Paham ya? Setiap dukun sapa wae, dukun jenis apa wae. Ana sing dukun pelet. Ya enak tak krungu to sampean? Dukun gendang, dukun santet, dukun tunggal iki katane kalau juru kunci alam duit yo. Lan macam-macam jenis e. Kuwi kabeh duwe perewangan utawa kodha. Utawa pasukan-pasukane para dukun. Jadi kosok bali ini awakmu ya kudu duweni pasukan-pasukan perang sak senjatane ya kudu leng carane piye salate wajib oke sunai diakei dikir selawatan sak maca Quran sak sedekah diakei ah kudu dadi wong sing seneng tirakat riyadho paham nggih lek-lekan mujahadah dan seterusnya supaya alammu dipanggil kekuatan pasukan-pasukan perang saka Gusti Allah sing rupane bangsane go ibul go ibri jan go ibrosi rupane utawi bangsane malaikat sing reksa panjenengan. Lanjut nggih. Dan atau makhluk-makhluk lain yang tidak teridentifikasi sing ditugasi sing ngrekso urip ngrekso panjenengan. Lanjut nggih. Pasukan-pasukan perang iki kok bakal teko yen ibadahmu istiqomah menjaga kesucian lahir dan batin. Selalu bermusyahadah. Tirakat riyadhah. Aja ngantek pedot-pedot ing bendinane panjenengan. Lanjut. Dikir pulang selawatanku ya padha. Dikir pulang selawatanku ya padha. Lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Terus iki keterangane mulai dino iki. Sampeyan dikir selawatan, sholat, maca Quran dan ibadah apapun harus lillahi ta'ala titik. Ben apa? Dan anggil muswan ono ingasanin Allah iku mukhlisi nalahud sewani soswan tenana ora kakan kita kon ora kakan pertanyaan paham ya? Ojo dimiati sing ora o lanjut nanti cara ini dikira salawat terlalu mati niating sun dikir lang sholawatan niating sun dikir lang sholawatan sertane Gusti Allah sertane Gusti Allah sertane Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sertane Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sertane para rasul, para nabi, para wali, para raja serta nabi para nabi para raja dan para malaikat sang alam dunia dan para
dino iki pikirmu, selawasmu, pangibadahmu sing lain-lain yang banyak ora dhewean, tetapi sesarengan kalih Gusti Allah. Sesarengan kalih Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jeneng Nabi ku sedo dipendem ning donya Madinah. Tapi ning alam kubure iku tetep ibadah ngantek saiki. Ya dongane panjenengan para rasul, para nabi, para wali yo isih tetep ibadah ning alamku yo dongane panjenengan. Sing gelem kirim donga marang rasul nabi. Lanjut nggih. Ya sing raja sing raja kaya apa? Sing raja sing adil bangsa ning umat Muhammad iku yo dunya. Paham nggih? Lanjut. Sapa ta contone raja tur alim iku? Sultan Hasanuddin ya raja. Raja Gung jarak menuju kulon. Alim nang Sari Hidayatullah ya. Pemimpin kang agung dibawani Gusti. Sultan Agung Nanyokro Kusuma ku yo Raja Gung Binatara. Kang bumi Jawa Barat. Kalau Jawa Tengah. Raden Patah Cek Poko kaya ngono. Raja Gung Binatara. Jan seterusnya. Tasah dibahas dewe-dewe sing penting sampan mulai dunia ini dikiri selawati bareng ingkang sampun kasebut ugi bebarengan kalau malaikat sak ngalam ngabut ini marang Allah los gak ada batas. Jadi apa perintah Gusti Allah tetap dilakoni ngantek saya. Nah, malaikat Ridwan tugasnya jaga surga, malaikat jaga kiramangkati bin rokit atib sing ngerusak awakmu nyatet amat apik lan elek mungki padha ngabekti ning marang Gusti Allah. Lanjut kanthi ucapan kerok nangku kanthi ucapan Allah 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 ayo Allah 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 diwaca ping swidangan terus donga. Nek dongamu gurung tutup maca dikir ismudat Allah Allah. Macane menggema menyemesta sepanjang panjenengan urip ana ing alam. Dadi wiritan lan selawatanmu ora dhewean. Beserta makhluk-makhluk Gusti Allah sak alam. Paham ya? Nomor loro mikir nafi isbat iftahul jannah la ilaha illallah sing iso buka kerajaan langit, kerajaan bumi lan kerajaan alam gaib ya iku wong sing iso istiqomah anggone pun dikir la ilaha illallah. Ayo dua jam bareng-bareng. La ilaha illallah. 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 Gua terus kene ngomong. Maca nek dak do salat monggo di luar. Salat monggo karo mlaku. Mlaku karo pelayan karo ini ngibarate isuk dikir selawatan sak ngaji ini awan ngono sore ngono bengi ngono lakonono sing istiqomah supaya awakmu suci lahir batin. Lanjut ya maca niku ping 33 luwih akeh luwih utama
sapaning wong ana ing akhir hayate matek gelisah. Kok sering-sering nyebut istiqomah kan nyebut pikir la ilaha illallah mongko bakal den lebokke swarga lokone Gusti Allah. Lanjut. Iki ada pikir anfas lewat mlebu metu ning nafas. Maknane aku iki hidup awakmu sing urip e Gusti Allah sepanjang zaman baik di dunia maupun di akhirat. Sapane wong kok ngakeh-ngakeh dikir iki uripe adem ayem tentrem penyakit ilang musno apa sing diwaca huwallah dia Allah Gusti Allah dateng Gusti Allah. Ayo bareng-bareng ngamalke maca dhisik asmal husna dungane jenengan mandi kersane yen iso apalke yen gak iso pilihen sing mbok senengi sing cocok karo kletek ing atimu yen nek liyane pikir ismu sifat yaiku sifating Gusti Allah yen den waca dadekne pandengan den paringi nugroho diparingi rahmat tur kabul kajat yaitu ya hayu ya qayyum itu masuk ismul agung asmane agunge Gusti Allah ismul agung wis apilang-pilang salah siji ne salah lorone ya hayu ya qayyum ya diwaca bareng-bareng ya hayu ya qayyum ya hayu ya qayyum ya hayu ya qayyum ya hayu diwajah pintulung lo telur lo ya kaya lo ya amal ini termasuk amal kualian amal ngung sufi siapa gelem ngak moco pemiri tangan insyaallah pasung pandangan kabur pesan enggak dilanjutakan moco ya jabal ya kuhan ya jabal ya kuhan ya jabal ya kuhan diwajah ya jabal ya kuhan ya jabal ya jabat ya kuaya jabat ya kuaya jabat ya kardus diwaca peng telung puluh minimal telung puluh telung akhir telung akhir manfaatnya supaya awak musing jadi RT jadi RP jadi pamongto jadi lurah kokoh jadi pejabat ya kokoh jadi pedagang ya kokoh kuat dagang nanti tambah gede yang jadi bojo ya kokoh, jadi bojo, jadi suami kokoh, jadi istri kokoh, jadi anak kokoh. Bekti marang wong tua loro nek jadi anak. Nek jadi mbok ya iso ngomong anak dulune jadi bapak ya tanggung jawab kula wentah anak tu. Sing diwaca apa? Ya jabal ya Tuhan. Ping telu minimal ben akeh oleh utang. Lanjut. Yang pengen usahamu lancar, gangsa genek sing ganjel, genek sing nganggel tur ditebiakan soko sekabeh kejahatan makhluk langit, makhluk bumi termakhluk telur, tenung, sihir, gendam, pelet, lan tunggal dan perkara-perkara Allah sing awet di orang ngerteni maka sering-sering maco ya latif, ya latif, ya latif. Ayo manteng bareng-bareng ya Allah. Yang satu songong ikut apimu adem ayem tentrem rezekimu ngantong semua. Yang utangnya akeh jangan iso ya. Lanjut. Ya kafi yang mungkini abadahu ya rezat waca ya kafi yang mungkini abadahu ya rezat diwaca bengsi lebih akeh lebih jadi itu maca adem ismul adem sapa wong gelem maca adem ismul adem
insyaallah urip teng alam dunya berkah diparing rahmat hidayah taufik maunah magfirah kalih Gusti Allah. Apa iku? Bismillahirrahmanirrahim. Monggo diwaca. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Engko macane ping 100. Yang pengen mandi dungamu wajan ping 786. Luwe akeh luwe utama. Pamor mudah digadi di mata manusia maupun ing ngarsane Gusti Allah. Lanjut. Jadiku sampean nek kerso akeh-akeh maca selawat Nabi. Ayo bareng-bareng maca selawat Nabi nggih. Sallallahu alaihi wasallam. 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 Diwaca ping 100 minimal luwe akeh luwe u. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Diwaca ping 11. Terus maca Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Diwaca ya ping 11. Berarti itu pasrahke uripmu marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Perkara dunia lan perkara akhirat. Apa sih bu baca? Hasbunallah wa ni'mal wakil, innamal wa nasir. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'adzim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, innamal wa ni'mal nasir. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'adzim. Ajaran sing suwelas. Kok kurang akeh ping 44. Kurang akehne ping 444. Kok kurang akehne 444. Diwaca dalam suatu majelis. Yang diwaca dhewe cukup ping 11. Insyaallah kowe njaluk apa? Njaluk marang Gusti Allah bakal den kabul. Lanjut nggih. Terus ikrarke awakmu marang pengiran. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Diwaca ping 1 kenek, kok kurang akeh waca ping 11. Lanjut nggih. Bagiku monggo bareng-bareng njaluk pangapura ana ing ngancane Gusti Allah maca tipat minimal ping 100 luwih akeh ya utama. Sebab awal dewi anduweni tuan mandan dosa gede, dosa cilik, dosa disengaja lan ora, dosa dumateng Gusti Allah lan dosa dumateng titah menungso. Bendan lan dosane awal dewi mong mongko disunahke maca istighfar. Ayo bareng-bareng maca istighfar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim minallah wabunuh rohim. Eh, bahasa moco istighfar. Engko nek kerso moco Qur'an sa'isone. Apa sing diapake diwaca bendino ning omah ben omah ora kaya kuburan. Apa sing diwaca? Niate kaya piye ya? Niate ingsun ngruyah utawa ngruwah. Badan jasmani rohani sun, badan jasmani rohani ku ngono ya, bojoku anak turunku utawa sing lara ruwat kruyah omahe pekaranane kebone tempat kerjane usahane dan lain-lain. Niatono ngono, niatono khusus padakno apa Al-Fatihah 11, Al-Ikhlas 11, Al-Falaq ping 4 atau ping 11, An-Nas ping 7 atau ping 11, Ayat Kursi 7 atau ping 11, Al-Fil ping 7 utawi ping 11, Al-Kausar ping 7 utawi ping 11. Bakdo itu zaman maca Quran terserah, riyane terserah, masih banyak yang dibaca. Nek iso katane minimal. Gimana ya?
sak bendinane kudu maca sak baris utawa rong. Jadi gedang godhog gedang raja liyane terserah. Terus golek godhog golek gedang raja sak cengkeh utawa sak lirang ra masalah. Iwake ke mau wak kali gak ana sego sak piring to rong piring nek sing mangan rong wong loro ya rong piring nek sak wong satu orang ya satu piring. Nek lima orang tambahi lima piring. Iwake sesuai kan kebutuhan. Lanjut nggih. Wis ketok ning meja utawa ning ndi ngono to ning ngene. Apa ngene? Apa ngene iki? Iki jenenge apa? Mester. Ning mester utawa ning meja utawa ning ndi? Ketok kena dipangan nyating sun nebus kemuning bakri taman sari bagi itu mau cepat keping siji itu diporak segone saya wak itu segone bertambah sambil mau kurap-kurap rapopo jangan gak popo insya Allah ini sama rutin amal di apa sih tak amal di jarak seminggu dan minggu itu ketibaan cahaya saat ini benang cahaya ini saat ini benang nanti akan terjadi perubahan di tubuh sing lara insya Allah waras sing susah sing uripe gunah lan gunah sing ibadah kendo dadi lan kenceng wes badhe ku ndang atus kramas wudu salat tobat lan rakaat hajat lan rakaat karo rakaat omah dipel bayi masjid nek iso bendino nek gak iso seminggu ping telu luwih apa tuh sesering mungkin menurut saya gue nih rawuh si kabeh mungkin seminggu sekali atau sebulan sekali sing penting omahmu dadi lo panggungan kanggung ibadahmu sak wargamu paham ya? Tapi nek waya sholat wajib dan masjid ya sunah nek omah lanjut ya? Bakdo iku rungokne nggih, ben mbok rawuh masjid kabeh. Sampeyan slametan meneh nek iso pas malam Jumat. Slameti keluarga. Pindang tutup anggenmu ngabekti marang awakmu, keluargamu karo pengiranmu. Kirim donga marang leluhur. Iki hukumnya sunah. Paham nggih? Bakdo iku rungokne. Bagi sing lorone angel ditambani. Dengan santet dan lain-lain. Beliau pitik putih sitok loro utawa telu jago nomor loro pitik jago abang siji loro utawa telu nomor telu pitik jago walik siji loro utawa telu iseng kena santet lan utawi penyakit angel ditambah dibeleh getiye ulune jeruane ada no takir utawa resek pendemen ning peceren kuwen demen bleng nyatesun mendem nyatesun mendem sekabeh ning lelara sukerto fitnah tumbal lan perkara ala liya-liyane padha mati kapendhem bumi yen enek santete kabeh mati duwite mati dhuwure mati sing nonton yen melok mati mati ning kersane Allah bleng bathok ana loro wis tam gedruk lemah ping telu ora gedruk ya ora apa-apa maca syahadat ping papat al-fatihah ping siji al-ikhlas ping telu selawat nabi ping 11 terus madul marang Allah ya Allah ya hakim ya hakim ya hakim ya Allah ya adu ya adu ya adu Gusti Allah iki sing ngukum kabeh perkara makhluk lan ngadili kabeh perkara makhluk madul sak temen-temen madul supaya urusan ndantung tas ada itu sampai muni robbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa alhamdulillahi rabbil alamin es pengen sajake gak duwe pecereng gak ning kali gede nyate sun ngelarung wak sekabeh sengkara suka penyakit teluk ngungsir dan lain-lain
muslim mati kabeh, dunite mati kabeh. Ngongkon mati kabeh, mati ini kesemialah kalarun orang kali gede. Utawa niat sak senengmu sing penting podo milik-milik podo karo apa sing tak aturke marang panjenengan. Lanjut nggih. Engko iwake dimasak sing enak. Bagi urat-urat monggo, penyetan monggo, jalan musola monggo, masjid monggo, menyepos kampung rapopo, mbok dum-dum no kiwa tengen monggo, mbok undang ni monggo, sing penting sampean gak mangan, lanjut ya, gak mangan, titik. Al-Fatihah, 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 pesan kula niki mangke nek ilmu sampun mlebet ten jasad panjenengan ana perubahan nggih kowe enak ning awak enteng nek sampean kowe iso tetulung marang awakmu dhewe keluargamu kabeh dites monggo dengan donga monggo sepenting pikirmu selawatmu mbalung sungsum dhewe iki ngantos sepanjang zaman paham nggih deal deal. Halo Pak Isa, demikian kali ini Mbak Pri memberikan ilmunya kepada anak-anak yang pada hari ini menjadi pasien-pasien yang lorongnya gak karu-karuan, susah juga karu-karuan. Semoga mendapat rahmat Allah dan pertolongan Gusti Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil adzim. Demikian pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.